Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papujenku jajan kang niku sambungmu ing wanci dalu ngrupit dasarimu lawan karepmu Kang Mas kang meratiti saking urip pangertine lan ana ingkang nyaruwe nyomong akibate aku mung apa tenan sidat dadi Saiki jam piro, Mas? Iki wis jam 9:30. Setengah 10. Biasanya jam 10 ki pun dibuka pundutan lagu. Oh, pundutan lagu. Sampai urung dibuka wis padha Alhamdulillah, alhamdulillah niki toh laris kok. Iki kok ben marah-marahi koncone kok. Setengah 11 lagi oleh dangdut. Dut, heeh. Nggih, mengke kangge piantun nom-noman pokoke ada waktu sendiri boleh menyanyi. Boleh menyanyi, boleh Mesake request. MC ku sakmene engko nek dikon nyanyi kon Wah, MC wah. bos. Wong sak pentil ngene kok. Mendah boyo yen nasib urip lan ngandika mesti cara lair putri Celestia terus
Kowe gase jan, gase sing ngendang lho aku ki. Garapan ki ngene iki lho Mas. Aja mbok padake kono-kono. Raos manunggal kok, heeh. Mendah boya Mas Heri matur sembah nuwun sampun Sampung katur. wanci dalu. Nyicil. Pripun Kong, tasih adem. Asik. Kong? Aduh. Ah. Wah, jaketan kuadel. Kong. Oh, adem wong ki. Masa asrep? Ndang piye ngoten lho, Kong? Lanjut ndok mangga. Nggih. Pacane sarwa asri jroblek
Gase banter. Prei. Gase banter. Dan pengendangnya luar biasa niki pengendang saking Keraton Surakarta. Oh, Keraton Surakarta. Nggih. Heeh. Wis ora umum. Lah nggih delok kumise wae. Iya, aku yang ngeting ya bela-balik kumis iki, Pak. Lah nggih to, Pak. Oh, sik piye? Joko. Wis Joko, Mas. 08 berapa, Mas? Lah kok wis kaya ngono. Wae. Boten. Jadi iki lho bacotake nggih, Pak. Iya. Monggo, Nak. Pacaan ning sarwa asri Surabaya Injil matur kepan nuwun ingkang tanpa pepindhan Bariska. Monggo.
loro ati. Makasih. Hae Ros Manunggal. Pripun? Hae. Sebaduun menika wonten Mas Heri. loro ati pripun Niki Balis? wau sedaya paraga pikantuk pasugatan. Tamu nggih Wilujeng rawuh. ninggal katresnan. Monggo. Kumpul-kumpul mriki lho, Pak. Raos manunggal. Nangis sajroning atiku nalika Hae ngono lho Kung, ngono kalau isih wayem kabeh. Nangis sik kanyepen Kung. iki. Monggo Pak. Ora tek krungu, ora tek pidhangetne kok kok. Terus mbasa nggo jaket kandel terus Nah nggih to. pripun kala wau? Wedhuse pripun teng dalem? Pun pakan. Oh sampun, heeh. Penting ora seneni Mbak Putri ngono lho. Lah nggih. Manggena. Aja lali paweliku Ayo
Ya ini mulai Piye no? penghangatan. Heeh, wis rada anget to. Oke. Heeh. Timpang hangat kuwi kaya ngono kuwi. Iya. Engko sangkrene sing beksan apa sing joget malah Lagi, saya banget saya ngono. anget. Soalnya semakin malam biasanya kan semakin dingin. Iya. Biasanya ngono to, no. Iya, Saiki betul semakin sekali. malam semakin Semakin hangat, hangat. semakin panas. Semakin panas. Hot, cara Hot, mana ya Pak? hot. Nggih. Kalau bacotnya nggih Pak. Monggo. Ojo lali paweliku Oke mata kapas Sejejejepan Aku kan setya saku Tak ngendi nganti saelingku Arek jos gandos ora sida to aku kayak. variasi terbaru lagi. Sembah nuwun nggih. Sembah nuwun Bariska. Saben kandur kunjung sumateng panjenengan sami. Bina lagi aku Sumana Putri. Monggo Kong. Kersa beksan monggo, joget nggih monggo. Wektalipun niki sawetawis mirunggan bebas ngono. Ini anget kabeh nggih. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang paran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga bentang kuwi aja mung melukung. Perang iki kanggo kuturung rampung. Bila pati kang Mas Prabuku lalu kang maha seto labuh ing wana segara. Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen kandung lanange jagat. Putra ratu pangging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji setiba jonggrang amanuta sunapun darwa. Jaga bentang aku terpipir Apa no? Candi siwu sewengi kudu dadi Iya jonggrang apanyuwun tak turut. ras manunggal. Restu Ibu Audio.
Bandung lanange jagat putra ratu pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bonowasa Rara Jonggrang manut sona pundhut garwa Roro Jonggrang sampun matur. Mbak Dian Roro Jonggrang sampun kepareng atur. Kunjuk